Aku tobat, Tru. Sampean milih ngantemi apa milih diantemi? Ya kena milih ngantemi, lek diantemi lara awakku. Yen pancen milih ngantemi, nika ngerti mboten sing dicekel Bagong nika sinten? Kakang Dirna. Lah nika mangantemi. Kae kakangku wis milih ngantemi apa diantemi? Milih ngantemi. Ayo gelem mateni Durna sampean awet urip tak pulasara. Kakang Dirna. Aku njaluk ngapura ya kabar pisan randuga mono lamun telelakonku karo lakonmu kaya ngene. Pilih ngantemi apa milih diantemi? Pilih ngantemi. Kakang Dirna sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Iki dudu saka karepku dhewe. Ning aku nampa perintah saka Petruk lek tak tindakke tamurung aku sing diremuk diajar karo Petruk. Pilih ngantemi apa diantemi? Pilih ngantemi. Oleh Kakang Dirna. Aku njaluk ngapura ya Kakang. Yuwang suksma dilinwih muga paring pepayung pring kanjuwaning ingsun satemah mbabar pepadanganing jagat ngamarta. Kawula nuwun sewu Bapa Penemban Sukalima. Bapa Resi Druna sarawuh paduka wonten setinggil Binatarata negaring Indrapara Hasta. Kula ingkang putra Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji. Mawan tuwa-tuwa kunjuk wonten sandhap pada paduka Bapa Durna. Wele-wetes walu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntuti kisah anding-anding ana mata yen dicuplak dadi mala. Nun inggih anak Prabu Puntadewa sanget anggen kula nampi dene semanten Sih Kadarman. Sarta pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang Bapa ing Sukalima dasaripun wilujeng niskala niring sambi kula anggen kula sowan. Mboten langkung salam taklim tumrapipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Yudhistira. Kawula nuwun inggih Bapa Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Nuwun sewu Paman Patih Harya Sengkuni. Katuran pambagi panakrami sarta dipun prayogakaken anggenipun pinarak Paman Harya. Nuwun inggih anak Prabu Puntadewa ngaturaken panuwun. Pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sowan lan sampun kula tampi pakurmatan saking paduka anak Prabu. Mboten langkung salam taklimipun ingkang Paman Plasa Jenar mawan tuwa-tuwa kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa. Inggih Paman Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Bapa Durna bingahing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Babar pisan kula sakadang Pandhawa mboten ngraita lamun tori palungguhan samangke. Paduka Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing negari Ngamarta. Mboten langkung ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anak Prabu Puntadewa wonten dawuh Bapa. Yektosipun ngantos keraya-raya ingkang Bapa Sukalima sowan wonten ing negari Ngamarta menika sepisan tilik tata titentrem ingkang kagelar wonten ing praja Ngamarta angka kalih namung badhe nggambuhaken tembung alam oneng. Alam menika tembung lawas oneng tegesipun kangen karo sampun sawetawis dangu mboten pinanggih milori palungguhan samangke kang Bapa Sukalima seba wonten ngarsanipun para anak-anak kula para Pandhawa. Nah, dene Triwigata sing perlu nuwun sewu. Kabar ingkang sampun sumebar warta ingkang sampun rata. Bilih palungguhan samangke negari Ngamarta nembe ke Taman Pepeteng, nembe ke Taman Sungkawa, nembe ke Taman Kingkin. Nadyanto rumiyin menika negari Ngamarta murah sandang kalian pangan, para kawula menika kebak ing kamulyan. Ning kabar ingkang kula tampi ripalungguhan samangke Ngamarta menika kawontenanipun benten. Mongko sampun cetha pratela bilih warga agung Ngamarta menika kawulanipun rata-rata menika nggluwentah dumateng bumi angolah dumateng siti utawi dados among tani. Nanging pawarta ingkang kula tampi ripalungguhan samangke kathah para kawula ing sami nangis
karana gagar wigar anggenipun panen. Lah menika andadosaken petenging jagat Ngamarta satemah andayani dumateng pasuryanipun anak Prabu Puntadewa lan para kadang Brata Pandhawa menika katon sungkawa jroning rasa. Saya-saya wonten kabar ingkang saya trenyuhaken bilih Palungguhan samangke Ngamarta nedeng ke Taman Pagebluk. Kathah para kawula ingkang nandhang sakit. Enjing menika sakit, sonten prateng lalis, sonten menika nandhang gerah, dalu menika angemasi. Ngoten terus mboten wonten kendhatipun. Dereng bencana bumi kang awujud banjir bandhang lindhu prakempa. Udan salah mangsa ing ngandhasaken para warga ing Ngamarta menika sami pating jerit reyongan karana wengi kahanan. Ning Pandhawa tetep kula rengkuh kados murid kula pribadi, kula rengkuh kados anak kula piyambak. Mila menawi para Pandhawa nandhang prihatin tartamtu kula nggih kraosaken sedih. Mila saking menika kula nyuwun katrangan ingkang gumathuk, kabar ingkang kula tampi menika kabur menapa kababaring kasunyatan kula nyadong dawuh anak Prabu Puntadewa. Saderengipun kula matur kathah, kula sakadang Pandhawa ngaturaken panuwun dumateng Jengandika karana semanten pangrengkuhipun Bapa Sukalima dumateng kawontenanipun para putra Pandhawa lan warga ing negari Indraprastha. Lan kasinggihan ingkang dados dawuh paduka Bapa Durna bilih Ripalungguhan samangke negari Ngamarta nembe ketaman prihatin, nembe ketaman pepeteng jumbuh kalian dawuh paduka nalika ing ngajeng laranging sandang kalian boga para kawula ingkang gagal anggenipun panen dereng prahara bumi ingkang nimbrung awujud banjir bandhang, bumi longsor lindhu prakempa lan lelara ingkang glandhang nyawanipun para kawula menika ingkang dadosaken tintriming manah kula lan kula pitados Bapa rawuh paduka tetela tartamtu badhe dados sarana colok padang tumrap pepeteng ingkang nglimputi wonten negari Ngamarta mriki. Mila saking menika boten ketang namung seklimah, monggo Bapa Durna kula aturi paring dawuh yektosipun sabda paduka ing dados donga sarta pangestu kangge anjurung tumrap kamulyaning para warga ing negari Ngamarta Bapa. Oh lho anak Prabu. Nuwun sewu nggih, Nger. Ripalungguhan samangke kang Bapa Sukalima tak nderek udu pamanggih urun panemu. Jumbuh kalian kahanan ingkang wonten ing negari Ngamarta ingkang kebak prihatos kados mekaten. Nuwun sewu. Sejatosipun sampun sawetawis dangu ingkang Bapa menika badhe matur dumateng para Pandhawa ning kula raos kula ewa pekewo. Kula mangertos bilih para warga ing Ngamarta pinandikan dening para Pandhawa menika menawi kula nalar semunipun tipis ing reh panembahipun, ndeglek ing reh pangibadahipun. Para warga Ngamarta semunipun sampun kelangan kiblat dumateng kautaman lajer panembah ing leres. Buktinipun menapa? Para Pandhawa lan para warga Ngamarta kinarya tandha syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Dados nuwun sewu. Menawi warga Ngamarta menika sami kersa ngicali dumateng budayanipun, ngicali dumateng adat lan tradisinipun, wangsul dumateng panembah ingkang leres, tartamtu negari sampeyan badhe mukti wibawa Nyakrawati mbau denda, para kawula ngrasaken kamulyan tebih saking sambikala setunggal menapa. Menika pamanggih kula, menawi dipun dhahar kula pitados totoan nggih wani. Negari sampeyan Ngamarta bakal tentrem boten tintrem kados mekaten. Durna bapakku. Werkudara piye? Ora kok ateges anakmu lanang iki mbadal apa kang dadi dawuhmu. Nanging para warga Ngamarta nindakake adat lan budaya iki pancen tutmuri nderekake para leluhur biyen. Mongko para leluhur biyen sing wis babat satemah negara iki dadi mulya. Mongko negara sing becik, negara sing apik, negara sing luhur ki lamun to gelem ngajeni lan ngurmati marang para luhur sing wis gedhe labuhe tumrap kajayane negara Ngamarta.
yen nganti budaya lan tradisi iki banjur disingkiri utawa dikipatake tegese warga Ngamarta ora bakal duwe jati diri sing awujud budaya sing endahe kaya mengkono. Ora perlu ngrembug budaya, ora perlu ngrembug tradisi, ora perlu ngrembug adat. Yang perlu yen kowe nggugu karo rembuke Burumu Durna iki. Aku ngerti lamun para Pandhawa padha nyembah karo bangsane Gaman, nyembah karo bangsane Pusaka. Satemah kawijil kang dadi ucape, aja Ngamarta ki duwe jimat Jamus Kalimasada, ora bakal para kawula guyub rukun, ora bakal negara Ngamarta tentrem. Aja si Werkudara duwe gada rujak polo, ora kakon. Negara iki diiringi dening para mancanegara, kinurmat dening wong mancanegari. Merga kaprawiran lan kadigdayan Werkudara ingkang duwe wujude pusaka. Gada rujak polo kuwi mau. Tembung aja sing kaya ngono kuwi satemah kowe nyiwakake panembah karo Gusti banjur kowe ngaji-aji karo bangsane Gaman. Mangko kowe tak kandhani Werkudara. Dosa sing ora bakal entuk pangapura saka Gusti lamun kowe ora gelem manembah karo Gusti, nyingkur karo panembah sing bener, banjur nyembah karo bangsane Pusaka, kayu watu lan sak papedane. Kuwi dosa sing ora bakal antuk pangapura saka Gusti ing karya jagatmu sing kowe. Kula nuwun sewu Bapak Durna. Nyuwun gunge samudra pangaksami kepeksa anggen paduka paring dawuh kedah kapunggel sawetawis. Karana ripalungguhan samangke babar pisan kula mboten duga muna bilih. Atmajanipun Kiai Semar Badranaya Panakawan kekalih nenggih Petruk kaliyan Bagong minggah wonten setinggil Binatarata negari Ngamarta. Pramila Bapa Durna kula nyuwun gunge samudra pangaksami Bapa. Wele-wetes malu gimbal manyar-manyar. Menika tek kawontenan ingkang aneh-aneh. Cara wong pitung ngoten kok kaya ganjil to nggih anak Prabu Puntadewa. Ing atase pasewakan pendhapa sing endahe kaya mengkene, sing semua kaya mengkene, sing kebak pakurmatan, sing wibawa kados mekaten. Upamane ana daya ana tamu ki yen ora ratu, ya pendhita, elek-elek iki satriya. Lah kok niki kere-kere do munggah wonten pendhapa. Nun sewu menawi Petruk ngoten sik ngerti kalih tata krama, ngerti karo udanegara, ngerti karo sopan santun. Mila nggih mboten nguciwane ning mang pirsane Bagong menika. Munggah teng pendhapa mongko sandale jepit. Ter enek tulisane Suwalo. Nganggo sabuk, sabuke gedhe nika kaya riok nika. Mongko mburi ditulisi preman saka Ndawung ngoten niku. Ngoten niku tegese mboten duwe tata krama, mboten duwe aturan nganti sopan santun ngoten niku Bagong ngoten niku. Mila prayogi kemawon ndang didangu kersanipun menapa menawi badhe patos sumbangan ya disumbang apa mestine menawi menika sampun rampung enggal kemawon dipun tundung kisah saking mriki. Gong, nun. Kowe kon Ndawung to, Gong. Dapurmu dolan rena biyen ya karo kowe nek takon lho iki. Sapa sing ngrasani awake dhewe? Pendhita Sukalima. Durna to? Iya. Karo sapa? Karo mburimu kuwi Patih Harya Sengkuni. Wah, wis ra beres iki. Aku wis niteni bola-bali truk ngendi nggon ngendi papan. Kok ana Durna ana Sengkuni, ora bakal iso tentrem wis to. Mergo apa? Wong loro ki pancen senengane ngicuk-icuk, senengane ngracun wong rukun. Bubrahke wong do bebrayani wong loro kuwi. Aku niteni wis to, nadyan to Ngamarta ki janjane kawahanane iki guyub rukun, para kawula do samar sinamadan daya dinayan, ning titenana angger ketekan Sengkuni karo Durna. Iki kok mesti pecah, iki mesti cungkrah, iki mesti dadi dredah ngono. Masa iya titenana wis to? Iya, Ya aku tak matur luwih dhisik. Ya sing ati-ati aja nganti lali tetep kebaing kaprayitnan lan uga kasusilan ya, Truk. Iya. Nuwun sewu. Amit pasang Kalimantabe tinebena saking tulak manu dumaweng tawang tuwang. Nyuwun pangapunten sinuwun Prabu Ngamarta Sri Puntadewa kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestuku mara gage tampanana lan uga prayogakno anggonmu sowan. Lho ninggih pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sinuwun.
Bagong diprayogakne anggen mulungguh Bagong. Nggih, Sinuhun Prabu Puntadewa, pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara mboten langkung sungkem pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk. Iya Bagong ndak tampa gawe bombong ing rasa. Petro padha becik, Petro kantong bolong. Inggih Penemban Durna menika. Iya Petro. Inggih awis saking berkah pangestu paduka wilujeng niskala ning sambi kula mboten alangan setunggal menapa mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk Penemban. Ya ndak tampa gawe bombonge rasa. Hei Bagong padha becik. Nggih Penemban Durna mboten kirang prayogi anggen kula suwan bekti kula katur. Kantong bolong ndak sawang katon semengko pengawak bajra sigra kang mawa gita semuning gimbal wigati yen pancen ana bab kang bakal nduk babar maragake matur ingkang kanthi tetela Petro. Inggih nuwun sewu kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami. Mbok menawi sowan kula menika ngganggu kamardikanipun ing sami sabejagong wonten ing mriki lan mbok menawi wonten tindak tanduk sulah sloga muna-muni tumrapipun kula pun Petro kalian adi kula Bagong kula nyuwun pangapunten. Yektosipun malih-walih menapa sinuwun sowan kula wonten ing Stinggil negari Ngamarta menika mboten saking pikajeng kula piyambak nanging dipun utus dening kakekne Semar. Kula dipun kengken kalian Bapak Semar supados sowan wonten ngarsa paduka pepundhen kula para Pandhawa dene wigatosipun sepisan ngaturaken salam kurmatipun Bapak Semar kunjuk dumateng pepundhen Pandhawa dene ingkang angka kalih. Nuwun sewu. Gandeng ripalungguhan samangke negari Ngamarta menika nedeng ke Taman Pagebluk larangi sandang kalian pangan. Bapak Semar wulan ngajeng menika badha mulut menika badhe ngawontenaken nenggih syukuran desa utawi kaprahipun ngawontenaken sedekah bumi utawi merti dusun utawi wonten ingkang mastani bersih desa. Lah tujuanipun menapa Bapak kok ngawontenaken syukuran menika ngempalaken dumateng para kiai alim ulama lan ugi para warga ing negari Ngamarta mliginipun ngaturi rawuhipun para pepundhen kula Pandhawa supados tindak wonten ing Karang Kadempel saperlu paring panjurung pangestu anggenipun Bapak Semar nderekaken sedaya para warga nyambung rasa kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos meminta marang Syekh nugrane Hyang Agung nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun Gusti supados warga ing Ngamarta tebih saking sambe kala longgaripun menapa dintenipun kula namung nderek dumateng para Pandhawa bakenipun badha mulut paduka sakadang Pandhawa kersa ngestreni rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mang titeni nadyan to pundi-pundi papan negari Ngastina lan kutha-kutha sanesipun ing sewulan kepengker menika ing pungkasanipun wulan 8 utawi Agustus ngendi-ngendi gon wonten unjuk rasa wonten bakar-bakaran wonten pangkrusaan ning mang pirsani negari Ngamarta tentrem jenjem permanem mboten wonten tiyang demo mboten wonten tiyang ngobong merga napa manunggale kawula Gusti penggedene gelem ngayomi karo wong cilik ya rumangsa uripe diayomi karo penggede ngoten niku. Lah niku mila saking menika benjang menapa wulan ngajeng menika dintenipun menapa paduka sakadang para Pandhawa kersa tindak wonten ing negari Ngamarta mliginipun jumujuk wonten ing Klampis Ireng kula namung cumadong dawuh menika dawuhipun utawi welingipun Bapak Semar sakmenika Purbawasisa kula aturaken dumateng paduka Sinuhun Prabu Puntadewa mekaten atur kula kathah kalepatan nyuwun pangapunten wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten Petro Nun iya yektine ingsun banget condong sarta rumaja marang tekate Kiai Semar ingkang tetela suci lan tulus kaya mangkono budidaya mrih rahayune bumi Ngamarta. Nanging ripalungguhan iki mestine jeneng sira ngerti lamun to Ngamarta lagi ana tamu ana dayah ya ki Bapak Penemban Sukalima Sarimbit kelawan Paman Patih Harya Sengkuni ingkang wase wigati uga bakal mbudidaya supaya negara Ngamarta pinaringan tentrem. Ewadene dawuhe Bapak Durna ora ana dalan sing kudu tinempuh supaya warga Ngamarta iki
padha ninggalake adat ninggalake budaya mongko wis cetha lamun to ingkang bakal ditindakake dening Kiai Semar kanthi nganakake sedekah bumi merti disa utawi bersih disa kuwi ora dituntunake saka paugerane agama ora tinulis ana ing Weda Suci mula kang mangkono ripalungguhan iki rumangsa ewuh pekewuh rasaning atiku kepiyanggenku bakal makarti mongko Ngamarta ki pancen sugih budaya sugih adat lan tradisi ingkang dadi jati dirine bangsa yen nganti ditinggalake kira-kira kepiye Petro. Nah ngeten nun sewu nggih nun sewu jumbo kalian dawuh paduka Sinuwun Prabu Puntadewa leres menika bilih Ngamarta menika nadyanto dumados saking pulo-pulo bebanjaran ning nyatanipun saged manunggal tetunggalan saged guyub rukun merga napa paugeranipun ngurmati setunggal lan setunggalipun wontenipun namung samar sinamadan wontenipun namung daya dinayan nadyanto agamane beda bahasanipun menika benten budayanipun benten ning sedaya menika ngurmati mila kathahipun budaya lan adat kala wau malah amimbuhi dumateng kuncarane bangsa Ngamarta buktinipun kathah tiyang manca negari ingkang gandrung kayungyon kalian budayanipun negari Ngamarta benten kalian negari Ngastina nadyan nika negara gedhe ning nika mboten duwe budaya mboten duwe adat mboten duwe tradisi mila mboten aneh mboten mokal wontenipun namung dedrek wontenipun namung panas wontenipun namung geger merga kangge ngedhem swasana niku yektosipun budaya lah menika lah menawi saking gambaran kula kok ngantos menika budaya dipun tebihaken saking marga agung ing Ngamarta mangke niki mangke tartamtu wong Ngamarta badhe kecalan keblat mboten saged guyub, mboten saged rukun, mboten saged manunggal. Merga intisarine budaya nika menapa to? Angen-angen ingkang ambabar dumateng kaendahan sarta katentreman. Yen tanpa budaya niki mangke mboten saged tentrem bumi Ngamarta. Kejawi saking menika sinuwun, mestinipun paduka lak sampun presa. Pendhita Durna menika tiyang pundi? Pendhita Durna menika tiyang Ngastina. Mongko para Kurawa menika sampun cetha rinten dalu tansah ngungkih budidaya curnanipun para Pandhawa mang manut kaliyan para sepuh manut kaliyan Kiai Semar yen sampean kersa gandol Kiai Semar niki mangke sampean bakal tentrem lahir batin slamet donya tekan akhiripun saestu menika sinuwun nuwun sewu anak Prabu Puntadewa sak bodho-bodhone Pendhita Durna kula menika saged anggagapi bilih sedaya aturipun Petruk menika namung badhe ngendih dumateng kula nyepelakaken dumateng Pendhita ing Sukalima mila saking menika kula nyuwun wekdal sawetawis kula tak jagongan kalih anak Semar menika ngibarate kaya kere munggah bali ing atase kere kok munggah ning stinggil menika menawi mboten digusak kaya kewan ndak malah saya ngalem menika mangke sing ngeget-ngegeti mau sapa iki mau nah Pendhita Durna raturan ora wong sing jenenge kene iki piyai sing kebak tata krama kebak udanegara piyai sing budaya malah digegeti kaya ngono kuwi lah iya piye apa dijangkah apa piye aja sik kowe meneng luwih dhisik yen pancen aku wis angkat tangan kowe kena maju oke Petruk kantong bolong kula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Penemban Durna. Semakian kowe. Ngendel-ngendelke kowe. Apa kowe ra mingo karo gitokmu? Ora mawas diri kowe iki apa? Kowe iki sapa? Kaya sing tak kandhake ngarep iki pasewakan sing endah, pasewakan sing wibawa, pasewakan sing kebak pakurmatan, pasewakan sing semua. Yen ana daya kudune ratu, yen ana tamu kudune iki pendhita, ele-ele satriya. Ing atase mung kere wujude Panakawan cuma kawane munggah ning stinggil kowe ora mengo karo githokmu kowe ora mawas diri ora iso ngukur awakmu ki sapa ora iso mlungguhke marang dirimu iki pasewakan sing agung kudune kowe ora teka kene merga Petruk ki ana pasewakan Ngamarta ki ra wigati kowe ora ana gunane apa-apa kowe ora baku kowe ora penting
Gandeng kowe ra baku ra penting, becek kowe minggat kowe butuh sangu pirang yuta tak sangoni, sing baku kowe lunga aja nyempet mripate Durna. Ora minggat aja takon dosa ilangi nyawamu. Nuwun sewu. Nyuwun pangapunten Penemban Durna. Menawi kagungan cangkem niku ditata nggih. Nuwun sewu. Kok ngarani kula niku ora penting ora baku. Tur kula minggah wonten pendopo manganggep kleru. Sampeyan niku pripun? Allah tanpa rupa kula menika nggih wong Amarta, kula menika panakawanipun para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung kula menika nglawentah, kula menika ngopeni dumateng para Pandhawa. Upami kula sowan mriki memper merga niki negara kula, kraton Ngamarta menika ugi kraton kula. Kok iso sampean ngarani kula mboten penting, kula mboten baku. Sing dianggep baku Durna ngoten napa pripun? Ya penting aku timbang kowe. Nggih riyen dipun cek riyen. Yen sampeyan nyebut ngoten niku dipun cek rumiyin. Antarane Durna karo Petruk niku penting pundi? Sing ngarani aja Durna, ning sing ngarani kabeh sing keparenggah pinarak wonten mriki. Nuwun sewu. Upaminipun nggih, upaminipun. Petruk menika mboten medal, nggih. Petruk menika mboten medal mesti ditakokne wong. Mergo napa? Petruk niki wakile wong cilik, wakile para kawula. Aku adalah suara rakyat. Yen kula mboten metu mesti ditakokke karo wong akeh. Beda kalih Pendhita Durna. Upamane wayangan sewengi mboten metu niku ora masalah. Yen ora percaya mang takokke sing padha lenggah. Durna kalih Petruk penting Petruk nggih. Isih baku Petruk nggih. Rungokno kupingmu no Durna. Ngendel-ngendel Petruk ki penting. Lah Durna ora apa-apane apa nang kene. Jenengmu wae ora mbejaji. Dur ki goroh, no ki padang. Padang mulai wis ngapusi wong. Saya patihe mburi ki Sengkuni. Sengkuni lek diwaleki niku seng. Seng ambune entut ora mbejaji mubal-mubal. Sego ngaku sik. Aku wis emosi terus. Gosek to gosek. Aku dhisik. Aku kadung mangan wakire. Gosek to gosek ora. Ha nuwun sewu. Sampeyan niku amun ngegul-gulke, mang pirsani to, sampeyan niku pendhita, sampeyan niku brahmana, sampeyan niku kiai. Pendhita niku mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata ing reh solah bawane tegese ucap sampeyan pangandika sampeyan solah sloga sampeyan niku kudune nggih conto karo murid-murite. Ning nyatane sampeyan dadi pendhita ora iso ngajeni karo awake dhewe. Saya-saya sampeyan uga diarani kiai. Kiai niku kudune ngedem-ngedem rasane wong cilik. Lan kula sampun niteni marang Mbah makaping-kaping anggere ana kiai, ana mubalek kok ambyur ning jagat politik sampeyan ora bakal kajen niku saestu. Ora bakal kajen sampeyan. Mila saking menika nuwun sewu, kula makili saking para warga ing negari Ngamarta mriki, sampeyan aja ngendel-ngendelke kados mekaten. Sampeyan iki wong manca, wong negara Ngastina. Yen kula wong warga Ngamarta mriki upami kula sowan, temriku memper. Ha parandene sampeyan ngedir-ngedirke, sampeyan ngendel-ngendelake. Ngendel-ngendelake dupe dadi pendhita. Nuwun sewu, pendhita niku gandeng wonge kakean omong, kakean cerita, kakean wulangan. Ning kula wis apal watake pimpinan kaya wong Ngastina nika. Nika ciri khase mung telu. Siji janji, loro ngapusi, telu korupsi. Nggih napa mboten? Ayo, nggih napa mboten? Dadi wong cilik niku padha karo nyurung montor mogok menika Penemban. Nyurung montor mogok. Nggih. Nurung montor mogok direwangi adus keringet ya toh, direwangi rekoso kaya ngono. Ning kocapa bareng mesine niku muni mak jreng ngoten niku, wong cilik ora melu numpak mobil kala wau, mung entuk kesel, mung entuk keluk saka knalpot tur ampek teng dodo. Nah niku. Niku wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik, dimari ublek yen geger keculik dhisik, digebuki nganti mendelik niku wong cilik. Mergo hukum Ngastina kula ngerti. Ngastina niku hukume lading. Lading yen munggah ketul yen mudhun niku landhep tegese sing mapan ndur ra bakal kejamah dening hukum. Ning lading yen mudhun niku landhep tegese hukum Ngastina nika mengge mbleh karo rasane wong cilik.
sampean isih bejo lho. Omah sampean mboten diorak-arik, mboten diobong kali masa. Sampean bejo niki janjane sian. Oh, lole. Sama lole sama rantai. Irung gajah jenenge telale. Nggo rembukan jenenge lambe. Wong wetok metu begini jenenge lole. Petro, napa? Aja kakean gunem sing tanpa guna. Maksude pripun? Kowe mulya ning Karang Kadempel. Kowe maturu karo bapakmu Semar kae. Semar kae ngibarate kaya wong cebol gayung ngawiyat, wong buta ngitung lintang. Lintang luku sinawat balang kayu tangeh kenane cepak lupute. Ing atase mung dapure Semar kok arep nindakake ya ki syukuran desa ngaturi ya ki ratu. Ngamarta anak Prabu Puntadewa ki buncine ki apa? Arep disuguh apa? Wong sakeng kaya ngono wong kere kaya ngono dipangan bae kurang arep ngundang ratu. Tetel amen to bapakmu ki wong sing ora bisa ngukur karo awake dhewe. Wah, dudu karo awake dhewe. Durna. Pendhita Durna. Kebangetan lemu ngias lemu ngece karo bapakku. Perkara kowe ngenyak Petruk monggo nyepelekke karo Bagong monggo. Ning Ripalungguhan iki aku murup makantar-kantar sing dadi nepsuku, aku nesu mergo apa? Kowe wis ngogreh-ogreh karo bapakku ngelek-elek karo Bapak Semar. Panggep bapakku iki kere, panggep bapakku iki sekeng. Banjur ngundang karo ratu supaya rawuh ning klampe sireng. Kowe nyepelekke karo wong cilik ya? Nyepelekke karo bapakku. Nuwun sewu, ora kok pamer. Kowe ora tau maca karo sejarah. Allah tanpa rupa bapakku ki dewa. Bathara Guru kae adike bapakku mergo bapakku ki nate dadi dewa kayangan. Ning bapakku ki ora edan karo jabatan, ora mendem karo kelungguhan, ora milik karo pakurmatan. Tinimbang dadi dewa luwih mudhun dadi kawula, dadi abdine para Pandhawa, nuntun para Pandhawa tumuju marang bebener. Ngono kuwi. Lek bapakku gelem sugih ning kayangan wis sugih no, Durna. Mergo apa? Bapakku nek ora pengin sugih. Bapakku urip sing digoleki mung tentreme ati. Mergo apa? Wong yen mati sing sowan ana ngarsane Gusti ukurane ora perkara bondo donya, ora perkara derajat pangkat sawah ombo tegal jembar. Nek gumantung karo amal perbuatane. Yen tumindake apik manjing swarga, yen tumindake ala nyemplung neraka jahanam. Bondo donya derajat pangkat ki ra diitung ngendel-ngendelke. Ripalungguhane karepmu piye? Gandeng kowe wis ngenyek karo bapakku, aku karo kowe padang wani peteng ya wani. Ngejak alus wani, kasar ya wani. Lah ngene iki aku ora wedi karo sapa-sapa. Aku mati wae wani rek. Wani mati. Wani. Dek kendel men kendel. Sebabe apa? Tinimbang ning omah ya dhewe ya kredit nyabol lho. Wong kok mbok wis. Ayo, yen perlu denga sing dadi kuwanda. Sapa sing glundung ndase Bagong apa Durna Ripalungguhan iki? Ripalungguhan iki cetel amun to nyepelekake karo pendhita. Wis ora kena ginawe becek. Yen pancen kowe ngejak rame ngejak geger, Ripalungguhan iki ayo. Durna, metu njaba golek papan sing jembar. Piye? Metu njaba. Kowe ora tanggung jawab kowe mesti arepe. Kok iso metu njaba, metu jero ae ayo. Lah ngaku wong perwira, wong tanggung jawab kudune metu jero, iso metu njaba lho piye? Karepe kuwi dijak gelut golek papan sing jembar ngono lho, clok-clok. Oh ngono to? Ya ngono kuwi. Yen pancen ngono ayo. Ripalungguhane metu kok. Kurawa kabeh kerahna kon ngroyok Petruk, ayo. Lho. Sing nantang kowe kon ngroyok aku lho. Lah iya kowe engko lek kalah aku sing maju ngono lho, Kak. Ngono. Kowe sik bar kuwi aku ngono lho. Jok kuwatir wis tak bikin ngene pancen. Kurawa kon metu kabeh. Yen perlu pati sing jenenge sengune kon rak suwe cangkeme. Aku ra melu-melu. Urusane pendhita Durna aku rene mengetutke. Rawimu yo ora ngono dipate. Aku karo kowe rombongan mangkat yo bareng. Kok ora kompak iki karepmu piye? Ngadate njucuk pendopo kenapa kowe nyegat ning dalan ngono kuwi? Lho pamane aku ora ngajeni karo kowe ra manut karo kowe ya gede ngapuramu. Yo dandan yo wegah kabeh akhire. Lambemu sing ora-ora.
Ayo ing kene dalan Patimu ora nganti jam 1 bengi modar kowe ayo. Ayo Kong, ayo. Bagong Nun Petruk wis metu kowe tek urung metu. Lah metu nyapa dipeksa ben metu dhewe lho. Gedhe nganggur dipeksa-peksa ngono kowe. Nyapa to? Lho, sing nantang perkara kelawan Pendhita Durna mau lak kowe. Nggih. Lah ya kae Petruk wis budal, kowe tek ora budal. Nggih mangke nggih budalne lak yen duwe tata krama. Saderengipun kula menika nilaraken pasewakan gandeng wau kula dugi menika nggih kula nuwun medhinipun nggih nyuwun pamit. Lah kula minangka wakile Petruk nyuwun pangapunten menawi anggen kula sowan mriki wau damel dredah minggah kanca bakah ngoten niku. Nyuwun pangapunten ngoten nggih. Iya, ora dadi apa ning aja nganti lena ing kaprayitnan lair batin tututana Petruk ndak nemahe bebaya mergo budhamu mau bareng. Nggih. Mboten langkung sendika ngestaken dawuh. Wis tu kula nyuwun pangapunten ingkang agung sinuwun Prabu Puntadewa. Iya. Iya mesti mengko bakal ndak ayomi Bagong. Nggih, matur nuwun. Mbok menawi Petruk kalian kula anggenipun bengok-bengok bantah kali Pendhita Durna niki wau ganggu dumateng ingkang sami lenggah kula nyuwun gunge samudra pangaksami. Iya, ora dadi apa gage tututana dulurmu kae. Nggih. Kalilan nyuwun pamit. Iya, Bagong. Sampun. Iya, Bagong. Pareng. Iya, sing ati-ati. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, Bagong. Nyuwun pamit saestu lho niki. Iya, Bagong. Pun nggih. Mon ngedan masalah ngeten lho sinuwun. Dadi Petruk niku jane kali Bapak Semar sing dikongkon budal lak Petruk tok. Kula jane kudune istirahat. Lah ngerti-ngerti niku kula diampiri teng desa kula Ciparejo kali Petruk. Kula diampiri ayo kok mangkat ning Ngamarta ning pendopo sowan sinuwun Puntadewa. Kula awak kula pun kewesel. Jane kula wegah nek gandeng diperintah kali dulur lanang niku dulur kula tuwa, mongko dulur tuwa iki padha karo bapak. Yen nganti kula mboten mangkat lak kula dosa. Iya. Kuwi yen budal melu Petruk tegese kuwi adi sing becik. Mila saking menika akhire kula bidal mriki, kula tutke mriki mboten ngira yen mriki enten Durna. Akhire dadi rame ngeten niki. Iya. Tututana Petruk mesake yen nganti dikroyok karo Kurawa. Nggih. Nggih. Daya-daya nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, sing ati-ati pareng. Iya, Bagong. Masalah ngene lho. Kula guwething karo Petruk, Petruk lek lunga teng pundi-pundi ora tau nyekel dhuwit marai. Nika kalih bojone wedi kok Petruk nika. Dadi sing nyekel dhuwit ngono sing wedok terus. Kurantawati niku lho. Nek Petruk teng pundi-pundi ora wani teng warung. Wani teng warung ya dijajakne kali kancane nika. Wong teng pundi-pundi doyan rokok nggih mboten ate nggo rokok. Nek ndi mung gawane rek Petruk nika. Rek colongan. Rek mawon pirang-pirang tur duneke dhewe niku. Iya iya. Dadi niki mandeg golek sate ayam, golek mie ayam, golek panganan es teh niku sing mbayari kula. Kula mbayari Petruk kula hitung entek 200 niki Petruk tok niki wae. Gumun ya? Ora. Aseme mbok gumun. Ora. Mergo apa? Wong dedana kaya kowe kuwi ora lokak parandine malah saya kebak. Alah. Aku amin ora ngene iki. Ya karepmu kono. Nggih amin nggih. Pun nggih nyuwun pamit nggih. Iya. Ndara Werkudara. Ayo. Ndara Janaka nyapa teklak-teklungan to ya. Iya kono-kono Bagong kono-kono. Nggih kula nyuwun pamit pareng nggih sinuwun. Iya, masalah ngeten lho. Lambang kae lho. Nyo. Belum napa niki? Lah. Gelem ora?
gelem apa ora yen ra gelem ya wis gelem ngene. Matur nuwun ya ngono lho tak enteni ket mau ora metu-metu ora. Sing jenenge juragan mosok ora sadar. Mbok kelingi sampean wis bayabang iso brangkang dadi satria Crapang, saiki dadi ratu kondang biyen iki sing ngopeni Bagong, sing lelo-ledung iki Bagong. Ini mbok kelingan ngono kuwi. Matur nuwun ya, muga-muga jenengan entuk kasuwargan jati swarga Tundha Sanga. Iya, matur nuwun. Ndara werku Dara. Opo? Pengen swarga mboten? Ora pengin. Aku ning neraka ora apa-apa waton ra kelangan dhuwit. Joh, angkrek angel diarahne. Pahit jane sen apa-apane kabeh ngono senengane. Ndara Janaka. Lho, katiem kok ning kene kok iyem. Nggih Mas Bagong. Wis suwi-suwi ta ning kene nggih sampeyan sawetawis dangu teng mriki. Ya Allah, karo kowe ya ampun cah loro sing krasan melu sinun. Puntadewa piyayine iki apik, piyayine jujur. Aja neka-neka ya. Lek diparingi ya ditampa, lek ora aja sok njaluk ngono. Saru diwulu. Kaya aku pun njaluk to ngene. Mergo diparingi, jane aku mau jane isin. Gandeng diparingi, mongko nulak rezeki padha karo nulak rezekine Gusti Allah. Ngono ya. Wes ngono mula kudu ditaten-taten di krasan-krasan kene ya muga-muga kowe tansah gemari pahla jinawi ngono. Kuwi apa to kuwi iso gemari. Pokoke sukses lancar langgeng sempulur nyambut gawe ning kene rezekimu melimpah ruah. Gemes aku ora. Aja ngambungi parekan, ha? Aja ngambungi parekan. Kuwi simbole kraton. Lho, men aku ya entuk wahyune kraton ngono lho. Kraton Inggris ngono. Bagong. Nun, nek dua ya. Kowe minggat ora? Randang minggat tak pecah sirahmu. Aja tak pecahi dhewe engko. Senengane neko-neko. Pendhita Kendali Sada Penemban Anoman. Inggih Kyai Petruk kula ingkang nungka lampah dika wonten ing kutha Goro Negari Ngamarta mriki. Karana kula nampi dawuh saking Kyai Semar Badranaya ing semunipun boten negakaken bidandika minggah wonten Stinggil. Mbok menawi wonten bebaya ing marga wonten sambekala kula kadhawuhan supados ngayomi dumateng jengandika Ki Lurah Petruk. Malah nyata Bapak Semar tanggap ing sasmita lan upamane kowe diutus bapak supaya njampangi lakune Petruk lawan Bagong wis sak trepe man. Merga palungguhan iki ora jumbuh kelawan panggonta ora jumbuh kelawan pangarep-arep. Ndak kira gampang lan mulus kepenak anggenku ambayongi Sinun Prabu Puntadewa prapteng klampis ireng. Ning jemune bali panggohan iki ana sing lemah bengkah, ana sing nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Ya kuwi Pendhita Kendali Sada. Kowe sing bakal tetulung kelawan Petruk kantong bolong kelawan Bagong merga Kurawa semune bakal ngeroyok karo aku ngarah kelawan patine Petruk Bagong. Mula kang mangkono man. Ripalungguhan iki gandeng nuwun sewu. Panakawan iki wis gedhe labuhe marang kowe. Wis glowentah kowe wiwit saka kowe isih cilik nganti kelakon dadi gembong Swela Giri saiki kelakon dadi pendhita sing kaya mengkono. Aku njaluk senjata pitulungan. Kurawa gamane ngrangak sing gunggunge atusan kaya ngono kae. Yen tak kira sing maju perang Petruk karo Bagong Tan Wurunga mesti bakal dadi ndok iyek. Inggih Ki. Mila saking menika katuran jengandika pinarak ingkang prayogi. Perkawis para sata Kurawa mangke Anoman ing badhe ngrampungi. Ya, matur nuwun ngati-ati aja nganti keri ya Anoman. Iya. Urung nganti aku ketemu karo Panakawan Petruk kelawan Bagong ana monyet malang kadak ning tengah dalan rapangling Anoman biyen. Dasar para nyata kowe Bambang Haswatama. Ya. Kowe aja melu celeng boloten kebolatengen kowe nyingkira kowe minggira kowe nyisya. Endi Panakawan Petruk lawan Bagong bak serimpung sikile bondo tangane pocok jangan. Ripalungguhan iki Anoman nampa jejibahan saka Kyai Semar supaya ngreksa marang kawilujengane Kyai Petruk lan Kyai Bagong.
Mula ripalungguhan iki wis dadi sumpayan umat. Sapa wae sing ganggu gawe lawan panjenengane, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal dak tatas. Aku sing maju perang. Yen perlu ngebiyo sak wadya balamu klakon tak gateng sirahmu. Piye? Tekan golek momongan bupunuk golek pasangan merangi tatal Brajawu. Yen pancen ngaku kethek perwira, mara gage maju sejangkah. Tanganku ndarat mendadamu ran jepat igamu nglayang nyawamu rondo bojomu tak guroni batangmu.
Dagelan elek Petruk. Cekel kowe ngon-ngon. Ayo cekelan. Iso nyekel aku padha karo iso nyekel angin. Ho. Setan alas kaya Antarja metu saka bumi. Bumi apa? Sumber, Mas. Keduk sumber. Bagong ya. Karta meremo. Karta ki sugih, merem wis ngarani. Sugihmu kok pek dhewe. Kowe wong cetil, wong util ora gelem dana driyah, ora gelem sedekah, gelem nyili ning anake. Cangkeme cangkem apa? Lah ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Hilang nyawamu. Maju. Cara ngendi? Cara kene. Ho, canda oke. Ho. Ah. Wet. Wet. Apa kena matamu? Ngendel-ngendelke ya. Setan apa? No. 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 Ping 3. Hat. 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 Ping 3. Ping 3. Ayo wani ora. Sik, ndasku kaya pecah ya. Asem. Ping 3. Hah? Ping 3. Wis aku damai ae. Damai apa ayo? Weh. Weh. Wendan dikdaya tenan Aku dicara. He ha he ha he.
rantai ndelok orkes. Lho, nggawa apa iki? Rantai sak gire, ayo. Hai. Biar kowe. Hei. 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 Ayo. Hai. Hei. Oh, ha. Lepas kendali, bukan melakukan sihir. Dolanan opo kowe ngene? Lho. Edan. Lho. Apa iki Bagong iki kok ndedek? Makrokane dapure kaya ngene dilanen. Ayo Suramarta, Jayamarta, Ratu Mandura tanding ngono iki. Rasa bolanan kandang ratumu. Ambeien ladala menungso raine kaya wedhus medhi kowe sing jenenge Petruk nggih sampean ganteng gagah gedhe dhuwur Pangeran Pati le lha nggih kanthi kekasih Raden Dursasana bener Dur niku goroh Sasana niku nggone wong ngapusi sampe. Ora peduli. Sing baku yen aku bisa nyencang kowe. Gedene mateni kowe bakal nampa ganjaran gedhe saka Sinuwun Prabu Duryudana. Mang tencang kula. Mang pateni kula. Wani karo aku ingkang kula deni napanipun. Teng donya niku namung sadrema nglampahi yektine kabeh mung antri mati ngenteni timbalane Gusti ingkang Maha Suci yen tinimbalan sewanci-wanci ora kena nguciwani kula niku umur kula pun kuwatah wiwit jaman semanten ngantos sepriki kula niku jane wis bosen kula wis jeleh urip yen pancen jenengan ajeng mateni Petruk kula mang pejahi modar tenan kowe nggo mang buktekke yen kowe wani maju perang ngono tegese kowe nglelake nyawamu. Lho mboten kok nglelake nyawa mboten, ning kula berjuang. Ngrungkepi dumateng bebener lan kautaman mbelani menapa yang dados kersanipun bapak kula Semar Badranaya. Anggenipun anggadhahi gegayuhan ingkang luhur. Mila malang-malang tak putung, rawe-rawe bakal tak rantas. Yen perlu sampean pisan kula mboten wedi. Yen kowe wani tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong mboten wedi. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku, timun cebloan duren rasigar mrapat gurone batangmu.
kula tanding kali sampeyan kaya tomat mungsuh duren. Tomate sampeyan durene kula. Aja kok keceblokan, kesinggol mawon pun mecotot nyawa sampeyan. Edian. Iso ngalahke Dursasana padha karo iso ngraji angin. Iso ngalahke Petruk padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Asemu sumbar ya sumbar aja nyandak malaikat mak prinding githokku. Ayo apa abang. Ing kene dalan patimu ajeng perang wiwit yen pancen wiwit kanca-kanca men ngaso kula perang kali sampeyan garingan mawon. Oke. Yen ngaso turu mboten. Niku pacare enten nek turu mboten saged. Lho perang. Ngadeg mriki. Ya. Edian tenan. Cantutke sik. Rokok ya delik ning kene sik. Ketoke kowe radian rokokne ning omah buka tuku. Awas ho aet ak ho ak wa dayat. Edian tenan. Hilang nyawamu. Rubuh manut. Ya. Rubuh manut. Ngece mboten pancen ya lara tenan ya kudu rubuh kula niku. Banting. Ngelitak. Oke. Ita. Mutar. Melet. Iblis melet kaya asu malah. Sing apik asune. Tanda, us lho ngene iki. Tendangan tambah bayangan Jet Li mejet. Ayo. Dan nyolong petek tenan. Duwe kaprawiran tenan lho kula ampun dijarak. Awas. Pecah ndasmu ke taman Kiai Gentalo. Ayo. Iki Gentalo ku lek wis ngene iki obah dhewe ngene. Sapa sing wani maju coba ngendel-ngendelke. Rong ngene iki mimin karo Apri meni seneng, Dek. Ayo sapa neh sing arep maju rene? Gong non sing dadi punjere perkara sapa? Ha genah Pendhita Sukalima jenenge Durna. Lho neng mburi lho wong iki. Wah, edian ngelinggo ning dhuwur buk to. Iya. Kayen ora dikapokke, woh iki ora rampung-rampung. Mergo Kurawa tumindak kaya ngono kuwi mergo diperintah karo Durna. Terus yen kowe maju perang liwat ngarep kene, konangan Kurawa diajar. Ning iki ana dalan sing prayoga men ora konangan Kurawa, ning kowe bisa mateni utawa ngajar Durna. Carane piye? Ngarepan ki nek kali to. Hah? Kowe nyemplunga kali kono, mengko nglangiya, mesti tekan mburine Durna nggih ngebuk kono. Yen teko kono kari ngantemi. Oke, siap. Nglangi nyemplung kali? Ya. Oke, siap. Ya. Ngopo? Lha jare kok nglangi. Ya kudu kathoke dicepotno. Ya nyepot kowe dhewe ya ora, sing butuh kowe lek butuh nyepot dhewe. Ya, ngono. Ane ora. Wis to, gelem ora gelem ganglangi aku. Jabang baik. Ya. Nyapa ndekem kaya lah ketok ora ndekem. Nyemplung kali. Oke. Nyemplung kali. Aku kulino dolanan ning banyu, koprol kok kene jegur pas kali. Buktekno. Oke, cira lu. Piye, Gong? Banyune megung. Megung apa sat enek apa-apane? Luas aku ngecup kaya ngene, ndasku pas padas. Yang penting lewat kali kono. Oke. Wah, jan. Kelakuane.
Angger iso nyekel Durna aja takon dosa. Meloh. Ku jane mripate iso nyawang ora genah garing renek banyune meksa diteleki lho. Masalah iso kaya gunung kaya ngene. Iki mesti tuwek iki waderbang sisik lombok. Nisih-sik. Kok nune. Malah gimbal manyar-manyar mregantil buntut iki santing-anting ana mata yen dicuplak dadi mala. Aku percaya para kura iso ngrampungi gawe. Mereka kabeh mau kena dijakake masa musuh karo Panakawan tek ora menang. Iso ngrampungi gawe. Iki mengko tanpurunga para kura bisa antuk wujude. Atiku ora penak ta ya. Aku iso nggambarake lamun tari palungguhan iki Kurawa kabeh maju nemadyaning pabaratan perang karo Anoman. Anoman bakal mati, yen Anoman mati genti sing mati Petruk, Petruk mati genti Bagong, Bagong mati genti Durna. Oh, ayo. Angkat tangan terus. Aku tobat terus. Sampean milih ngantemi apa milih diantemi? Ya kena milih ngantemi, lek diantemi lara awakku. Yen pancen milih ngantemi, nika ngerti mboten sing dicekel Bagong nika sinten? Kakang Dirna. Lah nika mangantemi. Kae kakangku wis milih ngantemi apa diantemi? Milih ngantemi. Ayo gelem mateni Durna sampean awet urip tak pulasara. Kakang Dirna, aku njaluk ngapura ya kakang. Babar pisan ora nduga mono lamun telelakonku karo lakonmu kaya ngene. Pilih ngantemi apa milih diantemi? Pilih ngantemi. Kakang Dirna, sing gedhe pangapuramu ya kakang. Iki dudu saka karepku dhewe. Ning aku nampa perintah saka Petruk lek tak tindakke tanmurung aku sing diremuk diajar karo Petruk. Pilih ngantemi apa diantemi? Pilih ngantemi. Oleh Kakang Dirna. Aku njaluk ngapura ya kakang. Oke. Kowe nek kebangetan kaya ngono, ngerti mripatmu aku iki dulurmu tuwa. Parandene karo dulur tegane kaya mengkono. Najan to kaya ngomplan piye kebedene ora wedi karo sing jenenge Petruk. Ora wedi karo sing jenenge Bagong. Mung karo Petruk karo Bagong kaya wedi. Dhewe tak tibane kemayanku ora dadi lebu gurone batange. Merkono paribasan, pilih ngantemi apa diantemi? Ngantemi. Ah, ngono iki. Dadi wong-wong sing seneng ngedu-ngedu didu pisane kapok. Marai sing jagat ora tentem ya wong loro rasakno. Petruk banget aku tarima kasih kelawan panjenengamu kelawan adimu Bagong. Ora keri kelawan Kakang Anoman sing wis madhangake kahanan ingkang nglimputi ana ing negara Ngamarta. Nggih. Menika pancen sampun dados kewajiban kula pitados menawi paduka mesti ewuh pekewuh yen mungsuh kalih Durna kalih Sengkuni. Yen kula nuwun sewu kula niku mboten wonten gandeng ceneng-cenengipun kalian Durna, kula mboten nate diwulang Durna, mboten nate dadi murid Durna. Dadi napa kemawon kula mesti wani gandeng samangke para sata kura sampun sumingkir kalilan kula nyuwun katerangan ingkang gamblang. Pepunden kula Pandhawa kersa kula boyong dhateng Klampis Ireng nyengkuyung Kyai Semar anggenipun ngawontenaken merti dusun mboten. Mesti wae Petruk gandeng panggayuhe Kyai Semar kuwi luhur lan becik. Dosa apa sing bakal ndak tampa lamun ta para Pandhawa ora condong lan rumaja.
ora perlu ngenteni sesuk-sesuk dina iki ayo bareng sak lakuku monggo kula dherekaken ngaturaken panuwun dene para momongan kula bendara kula Ngamarta sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara lan Ndara Arjuna kepareng tedhak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mboten langkung kula ngaturaken pambagi panakrame kunjuk lho. Yai Badranaya banget panarimaku. Yektine bombong lan marem bareng ngawuningane kahanan ingkang kababar ana ing desamu kene Kyai. Yektine negara kuwi sugih ndak baleni meneh negara kuwi sugih ewadene kesugihane iki mapan ana ing para kawula ya lantaran pajek ingkang diklumpukake dening sagung para kawula dasih ingkang dadi sarana para sentana praja ripalungguhan iki racake padha mubra-mubru kang dadi uripe. Mula dosa apa sing bakal ndak sandang lamun to aku nampa undangan saka panjenenganmu tur dasare kagungan panggayuh ingkang luhur bakal nentremake kahanan ingkang ripalungguhan iki bener-bener andadekake para warga Ngamarta kaya ketaman tintrim. Mula kang mangkono Kyai mara gagi paringa dawuh pangandikamu bakal ndak gegem kinarya pepakem anggenku bakal netepi darmane kaprajan. Ha inggih nuwun sewu sinuwun punta. Sampun ngantos ndika gelo nglokro sarta kendho ningali kawontenane jagat Ngamarta ingkang kados mekaten jernyatanipun lelakon niku adile mung disandang. Yen sampeyan ngresah sarta ngresula niku padha karo maido karo adiling kodrat. Yen sampeyan maido karo kodrat tegese maido karo Gusti sing gelar jagat. Niku sampeyan kleru, niku sampeyan dosa. Malah kahanan ingkang kebak prihatin ingkang nimbrung wonten prajamu mriki yektosipun tandha tresnanipun Gusti ingkang gelar jagat dhumateng para titahipun ingkang sumebar wonten ing jagat Ngendraprasta. Sakniki cobi mang penggalih Rasuling Gusti menika utusane pangeran menika lak klebu titah sing ditresnani kalian sing gawe urip. Ning mang tonton pundi utusane Gusti sing mulus kepenak uripe rak boten wonten racake rina wengi mung tansah nampa pandadaran sarta pancoban lan pacoban kala wau dening pangeran sampun diukur ora bakal Gusti niku nyoba karo menungsa sak njabane kekuatane menungsa. Lah niku lan napa to tujuanipun kok menungsa dadak diuji dadak dicoba ngibarate kaya bocah sekolah nika mesti dianakake ujian pamriye men bocah kala wau sregep anggene sinau ujiane bisa lulus lajeng minggah wonten tataran ingkang langkung inggil. Lah paugeranipun menapa teng donya niku ya jane sing bener mboten golek pangkat mboten golek sugih ning sing bener niku golek tentrem ewadene dununge rasa tentrem niku mapan wonten ing rasa syukur. Mila kula nderekaken dumateng sedaya para warga Ngamarta monggo ngunjukaken rasa panuwun dumateng purbane Hyang Agung. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kedah gadah omah sing megah tetumpakan ingkang mewah ning dununge rasa syukur niku mapan wonten ing rasa cukup. Kejawi saking menika uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh ingkang dumadi niku sampun kinudrat dening jagat pinurba dening kawasa supados raose menungsa tebih saking gelo kuciwa nanging atine tansah ikhlas tut uri kalian kersane Ilahi. Mula urip niku mboten perlu ngitung tuna lan bathi
mergo urip niku sejatine bejo lamun ta uripe menungsa tansah dilambari kanthi rasa syukur mulyane saka rasa syukur sugihe saka rasa cukup marme saka rasa panarima tentreme saka gedene rasa sabar. Lah sakmangke kula tak matur napa to sebabe kok para kawula padha nangis para among tani kabeh padha trenyuh saben-saben nenandur mbuh pari jagung menapa-menapa kemawon tansah gagar wigar merga bumine dadi cengkar ndelalah omonipun menika saya nderbala. Babar pisan aku ora nduga mono lamun to simbole kesuburan Sang Bathari Sri wis jengkar saka negara Ngamarta. Yai Semar, Ndarawerku Ndara pripun? Banjur pambudidayane wong Ngamarta Ripalungguhan iki apa sing kudu ditindakake supaya Sang Bathari Sri tetep jenjem jenak pinarak mapan ning bumi Ngamarta. Carane sampean kudu bali marang jati diri. Kudu gedhekake rasa syukur marang purbane Hyang Agung, mboten namung nguri-uri ning urip-urip budaya ingkang dipun tilaraken para kina rumiyin. Menawi mbah-mbahmu rumiyin ngawontenaken merti dusun sedekah bumi rasulan utawi bersih desa ingkang surasanipun inti sarinipun ngaturaken panuwun dumateng Gusti lumantar nikmate bumi bab menika sampun ngantos mangtilaraken sampeyan kudu saya ngrembakake ewadene sinten ingkang kedah madosi murcanipun Bathari Sri kula mboten mutuh sinten-sinten gandeng sing ngemudeni negari Ngamarta niku sampeyan sinten malih ingkang upaya mendranipun Sang Bathari Sri kejawi namung momongan kula para Pandhawa. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara sajroning aku lumaku iki ana bocah sing nemoni kelawan Arjuna Maragagi prasaja kowe iki sapa lan saka ngendi iki sana. Nuninggih nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Kalilan kula matur bilih nami kula menika Bambang Prabakusuma. Kula saking Kahyangan Kaendran putranipun Kanjeng Ibu Bathari Supraba. Gandeng Ripalungguhan samangke kula sampun diwasa sampun saktrepipun menawi kula sungkem dumateng tiyang sepuh ingkang sampun ngukir jiwa raga kula mboten wonten sanes kejawi namung panengah Pandhawa paduka Kanjeng Rama Arjuna kula aturi nampi dumateng sungkem kula Kanjeng Rama. Prabakusuma wonten dawuh ora gampang ngaku dadi putra Pandhawa mligine putra Arjuna. Mongko wis cetha pratila lamun ta para Pandhawa rina wingi tansah ngrembakake marang dharma lan kautaman. Mula kang mangkono sadurunge kowe ngetokake lelabuhan tumrape negara Ngamarta. Aku ora bisa nampa apa kang dadi pasuwitanmu. Nanging Ripalungguhan iki ana wujude srana kanggo jeneng sira ngatonake dharma bekti marang negara Ngamarta. Ngamarta Ripalungguhan iki koncatan gedhen ya kuwi wujude Mustika Retna ingkang linggar saka sasana murcane widodari kesuburan ya kuwi Sang Bathari Sri. Ya esuk ya sore tak tampa mongko dadi putra Madukara lamun ta kowe bisa goleki lan boyong bali marang Bathari Sri. Ndak waspadake iki adine Kanjeng Hyang Bathara Indra
kowe Garuda Winantya ana parigawe apa Garuda Winantya nemoni kelawan Praba Kusuma? Aduh Raden nyuwun pangapunten, ageng katresnanipun ingkang eyang pramila sigra utusan dumateng kula supados anjampangi dumateng lampah dika lan ingkang eyang nitipaken wujudipun teken wuluh gading supados katur dumateng jengandika Raden Praba Kusuma. Mbok menawi teken menika saged kangge srana teteken anggen kula jengandika netepi dumateng kadarman menika Raden. Lah banjur manut pangandikane Kanjeng Hyang, teken wuluh gading iki digunakake kanggo apa Garuda Winantya? Wah, babar pisan kula mboten mangertos. Menawi pancen bingung bilulungan ing dados penggalih ndika Raden Praba Kusuma, monggo kula aturi mbalangaken kemawon wonten pundi purukipun, monggo kula aturi ngoyak Raden. Kelap-kelap katon lergin sanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu ukir moyak maye Garuda Winantya wonten dawuh Raden, bareng tak sawatake ndak balangake tinemune teken wuluh gading iki mancep ning tembok beteng. Yen ora kleru iki tembok beteng kedaton negara Panjang Gripik. Mongko ripalungguhan iki aku diperintah dening Kanjeng Rama Arjuna supaya ngupaya mindrani Sang Bathari Sri. Ah, mbok menawi menika mujudaken sesuluh saking Gusti lantaran teken wuluh gading gandeng teken menika mancep wonten ing beteng menika, mbok menawi ingkang dika upaya mapan wonten sak lebeting beteng Raden. Yo jagat yo dewa yo Bathara, wis tak tumplak pambudidayaku yen perlu wanita jiwa raga anggonku amandhangi sarta anyidra widodari kesuburan Sang Bathari Sri saka negara Ngamarta ripalungguhan iki wis mapan ana ing Taman Sari negara Panjang Gripik. Ingkang nyatane dadi srana dadi dalan kamulyane para kawula wong Panjang Gripik anggene nenandur mesti ngrembuyung bisa ngukulake tetanen ingkang ngremenake rasa ning sak dawane jaman iki Sang Bathari Sri kersa jenak pinarak mapan ana ing prajaku. Mula mangkono ora ana dalan sing kudu ndak temoho kejaba
dasare sinurung rasa gandrung wuyung ingkang kadlarung marang panjenengamu Sang Bathari Sri. Mendah kaya apa mareming rasaku lamun to bisa mondhong sliramu mongko dadi calon garwa prameswari ning negara Panjang Gribek merga besok amun to Kanjeng Rama gembung tanpa sirah kuwi lereh keprabon sing bakal ngenyam kamukten lan kawibawan keceh bondo kemul kamulyan ora ana liya kejaba mung Nilatasaka. Nanging ya gene wis pirang-pirang dina anggenku ngungkrum kelawan panjenengamu kowe mung tansah mlengos kowe mung tansah ora rena kang dadi rasamu yen kowe nampik Nilatasaka golek sing kaya apa Bathari Sri. Mengkoto Raden Nilatasaka mula bukane wae kowe wis kleru nadyan to kowe putra Narendra ning watakmu kaya Durjana ketitik wani murang tata nyidra aku saka ing negara Ngamarta ndok papanake ning Panjang Gribek ora mandhek teka semono parandene kowe isih ngumbar marang nafsu ngumbar kelawan kamurkan kepengin palakrama kelawan midodari apa kowe ora mudeng karo paugran ora ngerti karo pranatan lamun to Hapsara kuwi jodhone Hapsari Widodara kelawan midodari satriya kuwi kelawan putri Bambang kuwi kelawan Endang apa kira-kira trep lamun to jeneng sira wujude menungsa bakal malakrama kelawan widodari tegese patrapmu sing kaya mengkono kuwi nabrak aturane jagat ning ora sithik wujude menungsa yen perlu raseksa sing tinuku sarana tapa brata satemah bisa anggarwa widodari ya pancen ana golongane buta sing bisa palakrama kelawan widodari ning tinuku sarana laku budi pekerti ingkang rahayu balik aku takon kelawan kowe tumrape kautaman kapan kowe nate labuh tumrape kasucen lan karahayon kapan kowe nate nandur marang kabecikan mula kaya wong tindur kaya wong ngimpi yen wani Cumantaka bakal malakrama kelawan Bathari Sri cetha lamun to kowe ora kena ginawi becik nadyan kaya ngapa lan kepiye sing mapan ana ning Taman Sari ya mung Nilatasaka kelawan kowe Bathari Sri. Kowe iki wadon Krubyuk Kabutan Pinjung sepira dayam yen pancen ora kena ndak lu sapa njaluk tak kasar yen bakal ndok kasar mara gage tindakno yen nganti kowe wani nyenggol busanaku bakal ndak obok kowe nyenggol kelawan kulitku bakal ndak beset kowe wani murang tata kelawan aku tan wurunga bakal mlundung sirahku tak entengke patiku yen pancen kowe ora kena dimantenan ndok entengake patimu tinimbang leladi kelawan Nilatasaka ripalungguhan iki aku sing mujudi mara gage madheporine durung marem rasane ngatiku lamun to durung bisa ngokop getihmu Bathari Sri. Ini jalan patimu ana bocah bagus nyaru-nyaru wus ganggu gawe anggenku ngungkrum kelawan Bathari Sri sapa lek nomripatmu jerengen gobok iki putra Madukara majane Kanjeng Rama Arjuna Praba Kusuma kang dadi aranku putra Narendra Panjang Gribek Nilatasaka kang dadi kekasihku apa sing nduk karepake Nilatasaka yektine ringkih-ringkihe wong lanang lamun to kejem orang tata murda peksa kelawan rasane wanita mula ripalungguhan iki gandeng wis cetha ngiglo tanpa warana Sang Bathari Sri iki lenggahe kudune mapan ana negara Ngamarta nduk cidra nduk bradat nduk ruda paripeksa mula Bathari Sri bakal ndak kanthi ndak boyong kundur marang bumi Ngamarta
kelakon panjang kamu waton bisa nglangkai bangkine lila Tasaka. Ayo maju para ngarsa. Janji ora luput kang dadi panyawangku. Tak cambak kelakon abur mustakamu. Wah, ya Prabu. Oh. Ora kena sinangga entek kaprawirane Prabakusuma. Ning aja gembilo sirahmu. Urung mandhek teka semene aku durung kalah. Kowe nantang perkara karo aku padha karo njaluk diterke ning Yoman. Aja kaget sawangani.
Kanjeng Rama Prabu ketiwasan Kanjeng Rama ing madyaning Taman Sari wonten Duratmaka ingkang wani nyidra dumateng Bathari kesuburan Sang Bathari Sri Kanjeng Rama. Nilotat saka inggih Rama, apa ora kuwalik sing dadi aturmu? Yektine sing dadi pothet sing dadi maling iki dapurmu. Upamane ana wong Ngamarta teka kene iki yektine njaluk hake dhewe. Ngene iki entuk-entukane kowe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Biyen aku lak wis kandha Sang Bathari Sri supaya enggal dikundurake marang negara Ngamarta ning nyatane kowe nggugu karepmu dhewe. Malah kowe ninggal tata krama wani gunjak lawan panjenengane. Mula karma sing tumama ripalungguhan iki kowe dadi ula wae buntung tanpa buntut kaya ngono. Bapakmu gembung tanpa sirah rumangsa wirang rumangsa isik. Lajeng samangke kados pundi? Kowe tobat ora? Nggih Rama, kula tobat. Kula kepengin nebus dumateng dedusan sisaning gesang kula badhe kula ginakaken kinarya labuh dumateng Sang Bathari Sri. Lair batin sing dadi ucapmu lair batos Rama. Yen pancen ngono ayo melu bapak ditungka tindake Sang Bathari Sri nganti tekan Ngamarta. Mbuh piye carane awake dhewe kudu iso ngaturake panuwun lawan panjenengane.